Oh,
Sial kok nangis.
Dumateng para bapak, ugi para kang mas, tamu undangan, ingkang sampun, hanami sampur, kulaturi ingkang-ingkang jumeneng cengkar saking Palagan, pinuju swasono pangibingan, sumangga, kulaturi ingkang sesarengan, matur sembahun. Thank you.
kepui sare pora trimo lurah gedangan dipateni ngaten mbetan iki jagoane iki jaga tan sri tara.
Thank you.
Nggih, monggo. Dumateng para Bapak Brakemes, tamu undangan ingkang sampun nami sampur kasuwun inggal-inggal jumeneng. Jekar saking papan palenggan tumuju wonten ing sasana bangi pingan. Monggo. Kula tur ngibing sasrengan. Sumangga. Aku
Jumatan para bapak ugi para mas ingkang sampun nalami sampur kula aturi enggal-enggal jumeneng jengkar saking Palanggah pinuju swasana pangibingan sumangga kula aturi ngibing sesarengan matur sepanuwun. Bye.
Bapak Kang Mas singkang sampun api sampur kasuwun kali-kali jumeneng wonten ing sasana panjenengan. Monggo kula aturi ngibing sesarengan. Lah sing monggo. Thank you.
Sabu, bu matang, poro, bapak poro, kang mas.
Ingkang sampun nami sampur kula suwun tinggal sumening jekar saking papan Palenggan tumuju wonten ing sasana pangibingan monggo kula aturi ngibing sesarengan. Oh,
dumateng para bapak Kang Mas, para kadang pendaran sing duwe gawe sisan. Ingkang sampun nampi sampur, kasuwun inggal-inggal sumeneng jekar saking papat palegan tumuju wonten ing sasana pangibingan. Menika gending terakhir sampur yang terakhir. Mangkin dalu dipun lajengaken malih ganti adicara Kang Sapi sebelum langkah pesan ayo kawitan akan didahului oleh tari rimbang yang akan dibawakan oleh Eni Puspitasari dari Kota Jawa Timur Indonesia. Terima kasih. Yes.
Nggih, cekap semanten matur sebanget.